Rano mangsa ya. Ayah. Sore biarang. Bob, mandek. Apa meneh? Kau tidak cili. Kali salah. Apa tadi suka kali salah? Yo lan lah. Duit ora? Ngapusi. Delok ditira iki akeh sangoni mbok mosok iki. Lah. Ono tak sak. No. Ono ki ngapusi. 2000 lho. Bali wis, Bali. Ya lah. Bali. Jadi preman ini kepenak ya nyambut gawe rekoso. Langsung leh duit. Enak nih melu daftar preman wae. Wah. Wih, mati kuwi. Kok ngira iki? Wes kok kono kae. Yo. Lah iki nang kono ki nopo? Di nganu jaluk duwite. Jaluk piro? 10.000 jaluk kabeh. Lah iki kok ngendi? Kali salah. Dolan to. Walah, ya wis. Sabar ya. Yo. Mas, Apa? sama ini jaluk dicahke. Oh, ono apa to? Anjalo. Yo Ora di duit gorene. Ya ora nih gur takon. Ngono nyengkol oleh jago ora? Jagung ngene arek opo nggih arek ono apa? Dadi premane kepenak. Kepenak banget tok. Weruh to nggih, gare njalo, wong liwat njalo, oleh duit, ra kang ilang rekoso. Sampe men nyong dadi preman wis rajat. Tak delok-delok kok ngene iki ra luwes saiki di preman iki kok. Nopo to? Wis ki tok gagal lho ganteng. Dadi preman ki resikonya gede. Ya ora peduli sing penting. Nyaline kudu gede. Sing penting kene ndek duit. Resikonya gelem nganu kok. Nanggung. Ya gelem wong masalah duit ki apa wae tetep tak tanggung. Iki ora masalah duit. Ya sing penting kan nyong lah duit dhisik. Malah nyengkol lagi to karo nyong. Ya wis kepiye wis. Ngene lho, dadi preman ki ngene iki. Ora resikonya to. Laki ki wis nek engko wis dikandak kakangne apa bapakne laki engko wis kelawan bapakne. Wani. Unjuk kaya nang dalan-dalan ngene iki. Kok wilayah iki wilayah nyong ngene iki ngerti to? Mesti. Kono kan kono wilayah nyong kan buh kono kae wilayah nyong. Nah, lagi wis wilayah kono wis wilayah nyong sang Mang. Engko dadi engko daftar nang nyong to. Nang kono musuhe. Musuhe kok ngopo to jane iki? Ya ora ngremehake. Alam ya wis tak sama mani dadi preman piye iki? Iki tep nganu dadi preman ki ora gampang. Tep ana tese biarang. Lah tese piye? Yo kok pakaiane ora ngene iki premane pakaian kok arek medu kok. Ludut ora njangge. Modut ana. Gorene njaluk nyong. Wah, udut kok kretek. Aduh ya no. Wis kepeksa nyong ki ya. Gawe mending dalan. Wes saiki engko tak diduwi yo. Nggone ngono ge malak ngo. Aku bener premane. Iya lah. Udut. Premane udut garak. Yo. Ye, kok main dakong ngene iki. Napa nang kono? Ayo malaki wong kok njaluk duit. Butuh duit ora iki? Foto. Nang kene iki engko yo. Yo. Engko tak Ning koyo nggone ra penak banget kok. rasah protes. Ya wis lah. Ngene iki. Engko tak tinggal nese. Yo. Yang base camp to biasa. Engko nek ana apa-apa nyong. Yo. Wes, tinggal yo. Yo. Ya aku ngomongin nanti kanti wae apa ya? Kantine apa iki? Kanti wae ya. Iki dadi preman jos nang kanti kok ngene iki. Ngebos nyong lak pangling kok kanti iki. Saya ganteng dadi preman wah. Ngose. Waduh. Mandek. Apa, Mas? Pateni. Napa? Njaluk duit. Nek ora ndek duit. Lah iki kok ngendi to? Ane ngomah kok, wis kok ngomah. Mosok Apa? mosok pite apik ra ndek duit. Ya pancen kok.
Dudut ora? Njaluk duit pokok meneh, ra ndudut tak njaluk duit. Ya rasa ngrokok-ngrokok to, Mas. Anteng lah. Ya enggak njaluk duit. Ya nyong tak kusuk tak terbit barang to. Dun. Saiki. Nek ra ndek duit kok glegah ki. Rokok men siji utang. Tak jaluk sik ya. Mau jare njaluke duit. Ya samang ra ndek duit nyong kudune njaluk HP wae wong ra ndek duit kok. Samange preman meneng kene. Ya preman anyar iki lho. Ya wis lah. Awas Mas, samang Mas. Napa? Kitani, Napa? yo. Napa? Napa? Kita nih. Mayan lah, lek HP mesti kok bos nyong seneng nggih. Kalau duit lek HP larang nih. Langsung sik nek ngenteni. Ngono meneh tak palak. Ora diudut ning nggih, udute jaluk bos mau kae. Ngomong sakit dua ya lah. Sogi madang itu sok. Bos nyong madang nang kucingan masuk ya bos. Adek malah kon madeke ngerti madek ora? Kon mandek kok. Ya duit. Nanti duit. Iki sapa mah? Sing coba dalan nang kene. Yo preman kok. Preman ini G. Ya, njaluk duit. Rokok ya. Ya ndi, gorene. Ora nyerah dirokok pompongan. Gorene ya. Siji yo. Kok siji? Ngono. Lah situ. Lancang harus jaluk. Rumpan. Ora wani. Nyong mau wis entek oke. Wis tak omongke Pak Polisi lho. Tak omongke lho. Kecer. Lah. Saya beli. Kono beli sing ado ono beli. Bosenan, gitu ya ora ngetok iki. Dadi bos ora pecus digas. Enake dadi bos ning turu. Dajal ndek yang sing ning atasane ijek tenan ya wong iki. Bos. Hei, Bos. boy. Arak setor. Guru leh kita. Oleh wong piro? Wong siji. Ngapusi. Karo bos ra sopan ya udute. Udute nyong. Nanti udut. Berarti ket mau samang nang kene klontang-klantung ra udut, untuk turu. Ora turu genah enteni rai sawen-wen Guru. Lah HP siji. HP larang kowe iki. Wis, apa-apa lah engko kena-kena gawe. Engko hasilnya dibagi loro to. Wis gampang kowe. Meneh. Ora marem semene kurang sing. Ya oke berarti golek meneng. Heeh. Nah, Ning wis sore lho, untuk goleki bojone nyong piye? preman kok wedi bojo. Ya wis ya ora. Jam piro lho? Jam 15.20 sih biasa. Ya wis. Biasane nyong tekan jam 12 kono sih. Lolas ya apa? Pas bengi sih jatah nyong biasane iki. Ya wis tak golek meneh. Nah, gua turu ya. Wah, ora udut ya lumayan deh ya. Lu udut ya. Siji wong njaluk. Nah, karo ngenteni meneng. Adek jagung-jagung sik. Gogok yo bayaran mengko. Tolong lewat yo. Mandek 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 sik. Napa to? Cagak. Napa to nggih iki? Nyong ya njaluk duit to. Sapa to kok njaluk duit barang iki? Nyong ki sing tugas nang kene penjaga keamanan. Sing lewat kene kudu bayar nyong saiki. Nyong ora ndek apa-apa ki, Mas. Ayo kudu duwe kok mosok. Ora duwe nyong. Anjuk le ngepit petentang
tingak-tinguk ki napa jal kaya wong dedas tenan ki. Ayo ini ra duwe duit nyong ya. Saiki nyong njaluk duwite oleh apa ora? Ra duwe Mas, nyong ra duwe. Sing temenan. Ora duwe ki mbok gedehnya. Ngadeg dek kon gedahke. Domongi ra duwe kok. Ki ora jane ngono. Engko ndek saumpamane samang ra ngenehi nyong to. Napa Jang? Nyong mengko seneni bose nyong, ora ono setoran. Ora berarti samang ning kene iki dikon bos. Heeh. Bose samang ndi to saiki? Ya ki nongkrong lah Nongkrong nandi? nang base camp. Ngene wae to, Kang. Bose sang kon rene. Kok mendeli sapa to jare iki? Wis teko kon rene saiki. Ojo medun gelut wae jur nyong jo. Ya ora ngono kuwi carane. Sing penting teko nek nyong lak kono lak dikon. Heeh. Saiki sing ngkon kono ki ndi? Ki nongkrong. Wis kono kon rene. Kon rene rasa kesuwen. Sopo to iki? Wis kok kon rene. Lendi. Menengo to. Urung oleh wis balik. Ah, jan. Ora ngerti. Ono wong samang goleki wong. Sopo sing maning gue nyong ki? Samange mau to muni ning dipalak dino sing sore iki sial tenan. Sial kepriye iki? Dadi preman kok loyo. Ngono. Mau ki lak nyegat. Lebarne dadi njuk tak sengkewe mah ledekne nantang muni. Bose wis sapa? Endi wong ning ndi? Ki ning base camp nongkrong. Teko bose kon rene ngono malahan muni. Nek bose ra rono mah nyong sing gak diremuki. Edian sapa anu nyong ki? Ora genah nyong nang ngene sapa ngene. Nanti bisa nanti. Nang kono. Parang ayo. Lho. Ndi wonge? Go motor ireng iku lho. Ngobik ah. Heeh. Cilik cengkring ae. Aja mong cengkring wani nantang lho darani. Ngene kecil gawe nyonge. Iki wani nantang mau muni bose ndi Lah iki gak anyar to jiri. Ora jiri nyong jane mentale kendel. Cah iki. Heeh. Kaya ngene iki. Oh ning wani Cilik ini. ning wani nantang samang darani. Mbok delok awake nyonge gede sapa? Keker iki darani. Kok ngono e. Mesti kaya ngene. Kaya ngene. Ya kuwe ning Ngene iki kok lah. ning nyaline gedhe. Dene sepiro kaya Jajal ngene. kok. Ah, poles iki. Sak kuku lho, sak kuku nyonge sak kuku. Sak jendhek sak driji ya. Sepak. Total. Dikecel bareng-bareng yo. Endi sing muni sak kuwe? Ya, wah, tos iki kok. Nopo to sing penting lak wis tak palak. Iki sopo iki? Ya sapa to yo Genahi anak buah. sing tak palak. Ki mau ki jane wis tak antemi lho. Ngenten, Bos. Ini ki anyar. Jane wis tak Maklum. antemi. Ya genahi sik saurunge nganu ki ora njuk sembarangan. Amongi. Napa? Ki ndurane sing ndurane nyong sing paling gedhe iki. Weh, kok ngono mau sing kewe Ora, iki. ora, kowe. ora sedok glut, ora sedok glut. Wes. Ora. Salah ki anyar, Bos, ki anyar. Kok Ya, santai ya, santai. ya, sip, sip. Ki anyar iki nggih omong nyong nganu ki. Yo kan ra kenal wong ora tau weruh. Pertama kan mau bisnis mencah loro. Ngapura, Bos, ngapura ya. Sesuk meneh anak buah domongi sapa iki sapa ngono ya. Siap. Terus ngene-ngene mau ya. Iya, siap. Wis ra apa-apa. Biasa iki nang. Jangannya wis ra apa-apa. Jangan, Bos, maklum ya, Bos. Saiki storane ndi? Di sorane mau. Lah wis tak dol gitu kudut. Nyapura, Bos. Ah, hesan anak buah kok ngono iki pitar ah. Arek yo udut gajah sama mau pamane tenguk ngobrol ora Rasane nyente. Wes aku sing ngomong, Mas. Ini, Bos. Nggo masalah setoran ku double dong. Double. Ya double ya. Iya, double. Karo domongi ya. Wis tak omongi itu langsung kandhanane. Ya, siap. Yo wes, tak basecamp ya, Bos. Kan jeneng base camp. Yo. Matur suwun kanggo saudara-saudara sing sampun nonton channel kami Sentet TV. Sene. Pesene Sentet TV sing elek yo aja ditiru. Sing apik yo do ditiru. Aja lali nonton terus wae Sentet TV. Oke? Oke, tenang. Oh. Jangan lupa like, share, Komen.
subscribe.